Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kami akan membacakan kitab Usfuriyah halaman 12. Qauluhu qala Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawus sapa Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Yuhsaru qaifatun min hadhil umma ala sirah wa dhalika anna awwala man yadkhul jannata ma khalal anbiya hadhil ummah wa akhir man yadkhulu jannata min hadhil ummah. Ing dawuh yusyaru ta'ifatun yusyaru dan bakal den kiring sapa ta'ifatun sapondo min hadhil ummati saking ikilah umat ala sirati ing ngatasé uwat wa dzalika utai mengkunu wa yusyaru ta'ifa min hadhil ummah iku anna awwalaman satuhuni kawitani wong yadkhulu kang manjing sapa man al jannata ing swarga. Makholal anbiya selagini sakliyani piro-piro nabi. Makholal anbiya sakliyani piro-piro nabi iku hadhil ummatu ikilah umat. Wa akhiruman utawi akhir wong yadkhulu kang manjing sapa man al jannata ing swarga min hadhil ummati saking ikilah umat iku alladzina wong akeh silai alladzin wajabat kang wajib alaihi ing ngatasé alladzin alaihim ing ngatasé alladzina opo annaru neraka. Wan nabi ta'i nabi alaihi salatu wassalam iku yang mirsani sapa nabi yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wa ya'rif lan ngerti sapa nabi ummatahu ing ummate nabi iku li'annahum kronus satuhuni ummatahu iku kanu onu sapa ummatahu iku wuron podo mencorong batoki muhajjalina tur podo mencorong tangan lan sikile min asalil wudu'i saking labete wudu fa ya'rifuhum muka perso sapa nabi ing ummatahu fayakul muka da'u sapa nabi ya Jibril him malaikat Jibril ma iku apa balu ummati utai tingkai umat ingsun mahbusina hale den keker kabeh ala sirati ing ngatasé uwat fayakul muka da'u sapa Allah wayibuhum deli asira kabeh ing ummati ndelik nu sira kabeh ing umat Muhammad fi audiyatil kiamati ing dalem pira-pira jurangi dina kiamah hatta yakhula sehingga manjing sapa Muhammadun alaihi salatu wassalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manjing al jannata ing swarga. Fa idza nadhara muka al mirsani sapa Rasulullah ilal kiamati maring kiamah wa na muka nyunu sapa nabi anna ummatahu ing satuhuni ummate nabi iku siku dan kiring sapa ummata iku siku dan kiring sapa ummata ilal jannati maring swarga kulluhum ya sekabehane ummatahu fa idza dakhala muka ari kalani manjing sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muka ari kalani manjing
muka ari kalani manjing sapa Rasulullah al jannata ing swarga. Qala dawu sapa Allahu Allah, qala dawu sapa Allah lizabaniyati maring malaikat zabaniyah, maring malaikat zabaniyah, suquhum kiringo sira kabeh ing ummatau, wasallimuhum lan nyela masraono sira kabeh ing ummatau ila malikin maring malaikat, ila malikin maring malaikat Malik. Fa idza ra'ahum muqa ari kalian ngerti ing umat sapa malikun malaikat Malik, faqala muqa dawu sapa malaikat, ya maksarul asqiya, he golongani pira-pira wong kang cilaka, he golongani pira-pira wong kang cilaka. Ya maksarul asqiyaihi golongani pira-pira wong kang cilaka, man iku sapa antum utawi sira kabeh, wa min ayyi ummatin lan iku saking endi umat antum utawi sira kabeh, lakon donantu yektini teman-teman nyunu sapa ingsun Allah ya buka ing yen ta ora karimiman saking wong yen dahulu kang manjing annara ing neraka sapa ahadun wong siji, wa kullu ummatin utawi saben-saben umat iku atat teka sapa kullu ummah, fahum mukate umat iku muqayyaduna dan bondo sapa umat tahu mughalliluna tur dan belenggu sapa umat tahu, sapa umat bisa lasine kelawan pira-pira rantai, wa muqarranuna lan den barengaken sapa umat ma'asyayatini sartani pira-pira setan, yushabuna hale padha den seret sapa umat ala wujuh mengatasi pira-pira wajib umat, muswaddal wujuhi tor ireng tor hale ireng pira-pira raini, tor hale ireng pira-pira raini musriqatal uyuni tor hale biru pira-pira mripate, tor hale biru pira-pira mripate. Fala aramu kok ora ngerti sapa ingsun fi arjulikum ing dalem pira-pira sikil sira kabeh al angkala ing pira-pira rantai, wa ala aidikum lan ing atase pira-pira tangan sira kabeh al aghlala ing pira-pira belenggu, wala aralan ora ngerti sapa ingsun wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh muswaddatan ing ireng ingkang ireng, wala ayunakum lan ora ing pira-pira mipat sira kabeh murziqatan ingkang biru, tamsunah lumaku sira kabeh ala arjulikum ing ngatasé pira-pira sikil sira kabeh. Famin ayyi ummatin muka iku saking endi umat antum utawi sira kabeh, kalu muka ngucap sapa latas alna ojo takon sira ing kita ya maliku malaikat Malik, fa inna muka satune kita iku nastai wirang isin kita anuh biraka ing yen to ngabari kita ing sira, walakin nahnu lan tetapi utawi kita iku min hamalatil Qur'ani saking pira-pira wong kang padha hafal Al-Qur'an, wa nahnu utawi kita iku min suwami syahri Ramadan saking pira-pira wong kang poso wulan Ramadan, wa nahnu utawi kita iku al-hujjatu pira-pira wong kang padha haji, wal wurat lan wong kang padha perang, wa nahnu utawi kita iku al-muadduna wong kang padha nekani az-zakata ing zakat, wa nahnu utawi kita iku al-mukrimuna wong kang padha mulyakaken al-aitama ing pira-pira anak yatim, wa nahnu utawi kita iku al-muhtasiruna wong kang padha atus minan janabah saking janabah, wa nahnu utawi kita iku al-musalluna wong kang padha salat as-shalawata ing shalawati ing pira-pira salat al-khamsi kang 5 apa selawat,
Fayaqul moko dawuh sapa malaikat Malik, ya maksara asqiya, he golongane pira-pira kang cilaka. Amma mana akum apa to ora nyegah ing sira apa Al-Qur'anu Al-Qur'an mimma asillahi ta'ala saking pira-pira maksud ing Allah Ta'ala. Hatta lam takok sehingga ora tumiba sira kabeh fima ing dalem barang waqtum kang tumiba sira kabeh fi ing dalem emas. Kalu ngucap sapa ummah ya Maliku he malaikat Malik, la tuwabbihna ojo meleh-melehaken sira ing kita, fa inna moko satune kita al ana ing dalem saiki. Nahnu tegese kita iku najaunya selamat sapa kita min taubihillahi ta'ala saking oleh meleh-melehkan Allah Ta'ala wa malaikati lan malaikati Allah. Fa bainahum moko ing dalem waktune utai ummah iku kandhalika koyo mengkono-mengkono mangkon idna datu madaan undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang min kibalul asr saking arah-arai aras. Ya Maliku he malaikat Malik, ya Malik udkhulhum nglebokno sira ing ummah al-baba ing lawang al-aqla kang ledukur apa bab minan nari saking neraka. Fayaqulu moko dawuh sapa Malik malaikat Malik, ya maksar asqiya he golongane pira-pira kang cilaka. Asami tu apa to krungu sira kabeh al-kalama ing guneman wa fahimtum lan faham sira kabeh al-maqala ing pengucap. Fakon fayaquluna muka ngucap sapa matur sapa ummah, naam inggih laki ya Maliku tetapi ya mahe malaikat Malik amihilna kula aturi nanggungaken kula atau rantaiaken kula ing panjenengan ing kita. Saatan ing dalem mungsuh sak jam kanu muka bakal nangis kita ala anfusina ing ngatasé pira-pira awak kita. Fayaqulu muka dawuh sapa Malikun malaikat Malik, ma ila zalika ora ono iku maring mengkono imhal sabilun utai dalan fayati moko teko ing umat apa nidaun pengundang-undang min kibalil arsi saking arah-arah. Ya Malik he malaikat Malik amhilhum nangguh no sira ing ummah ya beku nahale padha nangis sama ala anfus ing ngatasi pira-pira awak ummah fayata mazuna moko dadi beda-beda sapa ummah asnaman hale pira-pira werna hamalatul Qur'an nyatani pira-pira wong kang hafal Al-Qur'an ala hiddatin ing ngatasé batas kang dhewe wal hujan julan pira-pira wong kang haji ala hiddatin ing ngatasé batas kang dhewe wal uzata lan pira-pira wong kang padha perang ala hiddatin ing ngatasé batas kang dhewe wan nisa ulan pira-pira wong wadon ala hiddatin ing ngatasé batas kang dhewe yanuhuna kang padha nangis summa yanuhuna muka padha nangis ala anfusim hale tetep ing ngatasi umat yakulan padha ngucap kaifa hale kaya apa nasbiru sabar kita ala nari ing ngatasi neraka walam nakun hale ora ana kita iku nasbiru sabar kita ala haris syamsi ing ngatasi panase srengenge fa kaifa muka hale kaya apa nasbiru sabar kita nasbiru sabar kita ala libasil qadirani ing ngatasé nganggo klambi cor-corane timah wa inna lan satune kita iku atandana nyawisaken kita layinasyabi ing pira-pira ing alusi pira-pira data wa kaifa hale kaya apa nasbiru sabar kita ala akli zakumi ing ngatasé mangan kayu zakum wasambil hamimi lan ngombe banyu panas wa kunna lan ono kita iku atandena nyawisaken kita thayyibatat ta'an ing enake panganan wa baridas syarrabilan admi umbenan fa bainama hum moko ing dalem waktune utai ummah iku yanujuna padha nangisi sapa ummah
atahum tumadaan nekani ing umah opo anida upengundang-undang mingki balin asli saking aras ya maliku he malaikat malik adkhilhum ngelebok nusira ing umah albaba ing lawang al-a'la kang dhuwur minan nari saking neraka fayaqulu muka dawuh sapa malaikat malik ya masyarul asqiya he golongane pira-pira wong kang cilaka asamitum apa to krungu sira kabeh al kalama ing guneman wa fahimtum lan faham sira kabeh al maqal ing pengucap fayaqulu muka ngucap sapa umat na'am inggih ya maliku malaikat malik fayaqul muka dawuh sapa malaikat malik min ayyi umat yang iku saking endi umat antum utawi sira kabeh fayaqul muka ngucap sapa inna satune kula kita iku nastai isin kita annakula ingin mengucap kita fasayakunhum mukong giring ing umah sapa malikun malaikat malik fa'alu mukon tadi akan sapa malaikat al masyayikh ing pira-pira wong tua amamum ing dalem ngarepe umah wasubanalan ing pira-pira wong anom miwaraihim saking burine umah wan nisalan ing pira-pira wong wadon min khalfim saking burine suban Umi warum saking burini masyayikh min maraim saking burini masyayikh wa anna salat ing pira-pira wong wadon min khalfin saking burini suban hatta atau sehingga teka sapa umak syafira jahannam ing pinggirin neraka jahannam fayakhruju mukonuli metu sapa malaikat mukonuli metu an ilaihimal umas sapa malaikatun malaika giladun kang kasar-kasar sapa malaika syidadun tur keras-keras sapa malaikat khuliku den dadekaken sapa malaika bila kulubin kelawan tampo pira-pira ati fala yarhamuna moko ora melasi sapa malaika biha kelawan kulub wa yata'allaqu lan ganduli bi kulli insanin kelawan saben-saben menungso minhum saking umah apa alfun sewu minaz zabaniyah saking malaikat zabaniyah wa yadkhuluna manjing sapa apa alfu wa yadkhuluna mukonuli manjing apa alfu minaz zabaniyah bihim kelawan kau umah annara ing neraka minhu iku setengah saking ahli nar man utai wong tak khudu kang ngalap ing man apa annaru geni neraka ila ka'bi maring para iman wa minhum bismillahirrahmanirrahim Qala Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yusharu ta'ifatun min hadhil umma 'ala sirat wa dhalika anna awwala man yadkhulul jannah ma khalal anbiya hadhil ummat wa akhiru man yadkhulul jannah min hadhil umma alladhina wajabat 'alaihim an-nar wan nabi 'alaihi wasallam yanzuru yaumal qiyamah wa ya'rifu ummatahu li'annahum kanu ghurran muhanjalina min atharil wudu fayarifuhum fayaqulu ya Jibril ma balu ummati mahbusin ala surf fayaqulullah ghayyibuhum min awdiyatil qiyamah hatta yadkhula Muhammadun alaihi salatu wassalam al jannah fa idza nadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila qiyamah dhanna anna ummatahu siqu ila al jannah kulluhum fa idza dakhala Rasulullah al-jannah qala Allah ana lizaban suqu wa sallimuhum ila malikin fa idza ra'ahum malikun faqala ya ma'sal atya min man antum min wa min ayyi ummati antum laqad dhanantu alla yabqa mimma yadkhulun nar ahadun wa kullu ummatin atat fahum muqayyaduna mughallaluna bis salasi wa muqarranuna ma'asyayatin yushabuna ala wujuhim muswaddah murwastatal ujum murziqatul uyun fala arahu arjuliku fi arjulikum al ankal ila akhirin.
Ini dikisahkan oleh Ibnu Abbas, beliau tahu bahwa besok itu akan dengan sekelompok umatnya Rasulullah akan digiring di atas Shiratal Mustaqim. Nah, orang-orang tersebut pertama kali orang yang masuk surga selainnya para nabi. Jadi umat ini, dan termasuk lebih akhirnya orang yang masuk ke dalam surga. Jadi umat ini alladzina wajib, dan orang-orang tersebut orang yang terakhir masuk surga, orang yang wajib masuk neraka. Wan Nabi, jadi Rasulullah SAW melihat pada hari kiamat dan mengetahui, ngerti bahwa umatnya Nabi itu semua akan bersinar bekas dari wudhu. Jadi wajah, kedua tangan, kedua kakinya mesti akan bersinar. Jadi Rasul ngerti, bisa mengetahui dari bekasnya wudhu. Fayaqul muqaddas sapa Nabi. Ya, Rasulullah matur teng malaikat Jibril, bagaimana keadaan umat saya yang ditahan ada di Shiratal Mustaqim di mana? Jawabnya Allah. Kemudian Allah jawab, wayyibuhum fi audiyatil qiyamah. Ini Allah menyuruh kepada malaikat agar supaya umat tersebut disembunyikan terlebih dahulu ada di jurang-jurang pada hari kiamat, sehingga Rasulullah masuk ke dalam surga. Fa'idha, setelah Rasulullah melihat kiamat, Rasulullah menyangka si umatnya itu sudah dibawa ke surga semua. Akhirnya Allah dawuh teng malaikat setelah Rasulullah masuk teng surga, Allah subhanahu wa ta'ala matur teng malaikat Zabaniyah, malaikat yang menjaga bagian siksa, agar suku wasallimum ila malikin, bawalah mereka dan selamatkan mereka dari malaikat Malik. Tapi fa'idha ra'ahum malikun faqala ya ma'syul asqiya man antum wa min ayyi ummatin. Tapi setelah pada waktu malaikat Malik melihat, malaikat Malik mengatakan, hei ya ma'syul asqiya, hei golongannya orang-orang yang celaka, siapakah Anda? Siapa kamu dan dari umat mana? Saya itu benar-benar tidak, saya rasa antum utawi sira kabeh iku laqad dzanantu ini teman-teman Yunus sapa izin Allah ya buka mimma yaquluna ahadun. Jadi saya itu sudah perasaan saya itu sudah tidak ada orang lagi yang akan masuk ke dalam neraka. Setiap umat yang datang ke sini itu mesti keduanya mesti dirantai, tangannya semua mestinya sudah dibelenggu, dirantai, dan digiring bersama para setan, diseret wajahnya dalam keadaan hitam, matanya biru, tapi saya nggak melihat. Saya tidak melihat pada kaki kamu itu kaki kamu nggak dirantai, tangan kamu juga nggak dirantai, dan saya tidak melihat wajah kalian itu adalah nggak hitam, mata sampan tidak biru, tapi sampan berjalan dengan kakinya. Sampan biar pakai kaki. Sampan itu dari mana? Famin ayi ummatin antum qalu la tas'alna ya maliku inna nastai an nukhbiraka. Ayah malaikat Malik nanya lagi lah, kamu itu dari umat mana? Akhirnya orang-orang yang tadinya oleh Allah sudah disembunyikan dari Rasulullah itu menjawab, ya malaikat Malik, tolong jangan yang bertanya, jangan kamu bertanya dari umat mana, saya itu malu. Saya malu untuk memberitahu siapa kami. Kami ini adalah orang yang hafal Al-Quran, puasa bulan Ramadan. Ini saya puasa, saya baca Al-Quran. Saya ulangi, saya itu baca Al-Quran, puasa bulan Ramadan, haji, ikut perang, zakat. Saya juga menghormati anak yatim. Saya juga mandi janabah, saya sholat 5 waktu. Akhirnya malaikat Malik
Tahu lagi, ya malasya amanakum Al-Quran. Hai orang-orang celaka, lah apakah Al-Quran itu tidak melarang kalian untuk maksiat kepada Allah? Sehingga sama itu ada di sini. Harus sudah Al-Quran itu ada, tapi kenapa kamu masih seperti ini? Akhirnya umat tersebut, ya Malik la tuwabbihna, ya Malik tolong jangan permalukan kami sudah terbebas. Sekarang saya itu selamat dari Allah tidak menghina saya, malaikat juga tidak. Fa bainama mu'in dalam waktu ini utama iku kada koyok menggunung nada. Pada waktu umat tersebut matur teng malaikat, hanya ada suara dari aras, hai malaikat Malik, masukkan ke dalam neraka pintu yang paling atas. Hanya malaikat Malik, iya orang-orang yang maksiat, yang celaka, apakah kamu tidak mendengar tuh ada suara? Apa kamu tidak paham dengan perkataan tersebut? Jawabnya umat tersebut, saya tahu ya malaikat Malik, tapi tolong biarkan saya sebentar saja. Saya itu ingin menyesali pada diri kami. Akhirnya malaikat Malik, ma ila dzalik sabilum fayatim nida'un min kibalil arsy ya Malik amhilna ya bakuna ala anfusihim. Akhirnya kata malaikat Malik, tidak ada jalan bagimu untuk dibiarkan. Hanya ada suara dari arah, dari atas, ada suara dari malaikat Malik, sudah biarkan mereka biar menangisi. Setelah menangis baru dah kemudian dipisah oleh malaikat antara orang yang hafal Al-Quran, orang yang haji, orang yang perang, semua dipisah-pisah semua. Nangis menyesali dirinya. Kemudian fayaqulu kaifa nasbiru 'alan nar, bagaimana kami akan sabar dengan neraka, dan sedangkan kami sendiri tidak sabar dengan panasnya terik matahari. Bagaimana kami akan sabar dengan pakaian yang dari tibah, sedangkan kami memakai pakaian yang baik? Bagaimana kami akan sabar untuk makan makanan duri, minum air panas, cairan dari kotoran, dan sedangkan kami mempersiapkan makanan yang baik, kami minum minuman yang enak, yang dingin. Bagaimana kami? Fabainama yanujuna atau nida min kibal asy. Pada waktu orang-orang tersebut menyesali, ada suara lagi dari atas, hai malaikat, masukkan mereka di pintu paling atas neraka. Akhirnya malaikat, ya malasya, orang-orang celaka, apakah kamu nggak dengar? Ada suara, apa kamu nggak paham? Jawabnya umat tadi, ya malaikat, saya paham. Malaikat mana? Kamu dari umat mana? Mereka jawab lagi, ya malaikat Malik, saya malu untuk mengetahui, saya malu untuk memberitahu kepada engkau. Akhirnya malaikat Malik itu menggiring orang-orang tersebut. Kemudian orang yang tua ada di depan, belakangnya orang yang muda, belakangnya pemuda, orang-orang perempuan. Hatta syafir jahannam, sampai ada di pinggir neraka jahannam. Kemudian fayakhruju ilaihim malaikatu hiladun syidadun khuliqu bila kuluin falayarmuna biha. Jadi kalau tadi itu malaikat orang tersebut, karena memang dia itu orang Islam, tapi masuk ke dalam neraka. Jadi dari awal tidak dibelenggu dulu, nggak diikat kakinya, tangan nggak diikat. Tapi setelah ada di pinggir neraka jahanam, barulah malaikat Zabaniyah, malaikat yang tidak punya rasa belas kasihan, datang. Kemudian setiap orang itu barulah diikat dan dimasukkan ke dalam neraka. Minhum iku sangking ahli nar man
ta'khudunnar. Man ta'khudunnar. Jadi ada sebagian dari mereka, dari penduduk neraka itu, api neraka membakarnya sampai pada mata kaki, ada lagi sampai pada lutut, ada lagi sampai pada perut, ada lagi sampai pada dada. Fa'id wa idza qasadat nar an tukhraqa wujuhahum wa qulubahum aqbala an nida min qibal asyamal ahbidin nar aw wujuhihim wa qulubihim fa innahum qalama aqarru li bilisanihim wa arafuni bi qulubihim wa talama sajadu niki menceritakan masalah keadaan orang-orang besok pada hari kiamat. Jadi semua ketika ini termasuk orang yang terakhir masuk ke dalam neraka. Jadi orang Islam ya sholat, hafal Al-Quran, puasa, tapi mereka itu melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mereka itu masih disiksa terlebih dahulu, ada di api neraka. Tapi masuknya ketika orang tersebut masuk dalam ada api neraka, nggak sampai, cuma sampai mata kaki, nggak bisa ke atas. Ada yang sampai pada lututnya, ada yang sampai pada perutnya, ada sampai pada dada. Nah, di saat fa'inam tolamma aqarru li bilisani wa arafuni bikul wa tolama sajadu. Kemudian wa khudhu wa idza qasadatin nar an takhruqu jam. Dan di saat api neraka itu akan membakar wajah hati, akhirnya ada suara malaikat turunkan api neraka dari wajahnya dan hati, karena mereka itu lama mengakui kepada saya, mengerti kepada hatinya itu, tahu sujudnya lama. Wa illa lan maring ingsun fil hayati dunya biwujuhihim dari kami cukup sekian dulu, karena memang ini termasuk masalah kisah, jadi bacaannya terlalu banyak. Dari kami cukup sekian. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya karena terlambat. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.